Jamaah YouTube silakan dibuka Tauhid halaman 26, yaitu nafsu yang nomor 3. Di sini adalah nafsu mulhimah. Pada malam hari ini kita bersama-sama dengan cabang 11, yaitu Balong Bendo Sidoarjo. Mari kita simak bersama, kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 3, nafsu mulhimah. Balane ana 6, rupane loman, drimo, tawadhu, kuat, sobar, taubat. Balane pinten niku? 6. Kula terangaken tunggal-tunggal cek jelas. Ngaji ku ngono, dionceki. Ojo serampangan tok. Makane angel kepethuk Allah, mergo ngajine serampangan. Kok ngaji tentang zat gak diterangno, oleh awake dhewe karo. Lha teko endi wong gak gelem ngaji tauhid. Kok cerita tentang Quran yo ngono, ora ono ngaji-ngaji Quran. Terang-terangno Quran, wala awake dhewe karo sing duwe Quran ae. Oke, terjemahan Quran. Kau usah ngono niku. Dole ono sing duwe Quran. Quran dionceki tapi gak sok ngonceki sifat 20. Oh, wis kok ono umat sing kaya ngene iku. Sifat 20 dionceki cero sing duwe Quran. Sapa sing gak arep pedomane Quran? Kadhe soket biyen. Gak usah diwuruki ning ngene yo akeh. Kate sing gak ro sing duwe Quran, ada ngaji Quran diwonceki alif lam mim dileweti garis itu. Wala karo ngadi karo Allah untuk nguru. Nggih. Wa nomor 1 teko nafsu mulhimah yen iku loman. Loman iku ngekeian. Loman iku ngekeian. Contone sampean gak ngerti pangeran, kula buruki. Iku derajate padha ambek loman, diburuki. Yang ngene iki, makane ulama iku ya penggaweane muruki wong sing gak ero cek dadi ero. Lah kok ono muruki ket biyen kok gak ngerti-ngerti pangeran sing diburuki. Lah oleh ngerti apa sing muruki ya karo pangeran. Iku padha ambek wong merem nonton wong merem. Ya, wong merem nonton wong merem. Nek sampean sing diceritani tentang Al-Quran dan ilmu agama lain-lain iku mang sampeyan ngerti nang pangeran. Diceritani ambek wong sing gak ngerti. Ya iku wong merem nonton wong melek iku ya iku. Yo akeh ya, wong merem nonton wong melek. Bener kan wong melek nonton wong merem. Iku gak iku aneh tapi nyata. Donya iku rame ngene iku. Berisi loman, contohnya loman mana? Apa loman mana iki? Embong rusuh, latar rusuh, sampean sapone, wong cendelok iku cek enak bersih rek. Iku padha ambek loman gawe enake atine wong. Bona, kaya enake atine wong termasuk loman. Apa mana? Arek cilik, ayo nak tak buruki. Alif jabra, alif jerei, alif beseu, a i u. Arek boleh iso maca. Lah sing muruki imam kelbu wong loman. Ngono. Wala gampang kok ngaji kula iki. Cuma wong-wong gak trimo. Pokok ngaji sriwing krungu tauhid wis mencep wis. Pecatat gak balik-balik. Apa? Wah, kok mangkana masjid goro, nalanggar goro, tapi wonge kok gak ro. Pancene wong ngono diumbar ambek Allah gak dirono balik kapok. Dola alam ba'ida kesasar ado Allah gak bentuturno. Tapi kaya ngono iku gak ro. Nek awake nang langgar goro iku gak ro. Nek awake nang masjid goro iku gak ro. Karo kula ceki ya konangan kabeh. Konangan kabeh. Jeblok kabeh lah. Rahasiane didelok tauhid kabeh. Sampeyan ana ilmu tauhid, kok sepeda motor padha ambek duwe spion.
kumburi ana montara apa ketok mergo duwe sepion. Nek kana atine padha ambek sepeda motor gak ade sepion budeg. Ana motor nyalip karo. Ana musyrik, ana kafir, ana ingkar karo. Polane gak ana cermin. Polane gak ade sepion. Nomor loro ngene ku trimo. Trimo. Sampeyan dikira diterima ae. Bapak, anjane Allah Ta'ala setahun tak cek loro ae, nek gak ketiga utawa rendeng diterima ae. Diterima ae. Nyambut gawe yang ono yang ini gak soge-soge diterima ae. Tapi tetap berusaha, berupaya. Bapak lu gak soge, wong jane takdire ngono, tapi tetap nyambut gawene tetep. Apa wong sing tau aku tau pirang-pirang puluh tahun gak soge-soge sing kono ae gak agama Islam malah soge. Ajene delok iku delok ngono tok ae. Kan delok sing apa sing nyiptakne iku sapa. Kan delok ngono ne. Arepe iki delok enak, petuk Allah ku akhirat, ku donya gak ngaji tauhid gak ono ceritane. Nek petuk Allah ku akhirat, ku donya kudu kepethuk sik, iku sing masuk akal. Nek ku akhirat petuk, ku donya gak usah ngaji tauhid, akhirnya gak kepethuk, gak masuk akal. Wong iku nek kepethuk Allah ku donya, ku akhirat pasti petuk. Nek ku donya gak kepethuk, ku akhirat gak mungkin kepethuk. Nanti kandhane gak ngandel. Cocok napa-napa. Keterangan tauhid iku bener kabeh. Kalau sing salah, cuma kula dhewe kadang nerangno salah iku salahe menungso dhewe, tapi ilmune bener. Kono peniku trimo nggih, ono gak enak diterima. Wis sampean rendeng diterima ae, ono ketiga diterima. Wis biasa menae lho. Nomor 3 tawaduk. Tawaduk napa? Sopan santun. Sopan santun dibagi papat. Sopan santun namane kewan. Ya sampeyan ngoni. Ana lele ya dipakani, ana petek itu kono dedet jagung. Iku jenenge sopan santun. Nang apa iki, Mang? Nang kewan. Sopan santun nang tumbuh-tumbuhan. Nek kapan ketiga kana banyu iku, Mang, ya tumbuh-tumbuhane tak durane sampeyan sirami. Niku jenenge sopan santun nang tumbuh-tumbuhan. Ya sopan santun nang menungso. Apa? Nyuwun sewu. Permisi. Derek tanglet. Niku jenenge sopan santun nang menungso. Nang Allah sembahyang kudu weruh sing disembah. Lah sembahyang weruh sing disembah iku jenenge adep-adepan. Nek gak harus sing disembah berarti bokongi, berarti mungkur. Nek adep-adepan berarti tata krama, nek mungkur berarti kurang ajar. Tibane wong sembahyang gak harus sing disembah. Nurut pelajaran tauhid sing kula cek iki padha ambek kurang ajar nanti nang Allah. Jarang wong nerang ngono. Nek dikongkon Allah gak ngarah aja. Sampeyan anggap ae kula dikongkon Allah lah. Nek dikongkon yo gak ngarah ngaji tauhid. Melebar sampeyan nambah. Internet wis kena tauhid. YouTube tauhid, Facebook dileboni tauhid. Apane gak jebol kabeh. Apane yo imane preteli kabeh. Kena ngene, ibaratnya penyakit apa jenis guna-guna kena godhong kelor mreteli kabeh. Padha ambek susu sepet godhong kelor mreteli kabeh. Tapi sing ono dungane, karena dungane yo gak iso. Wong donga gak harus dijaluki nangke lan sih. Wong donga nang Gusti Allah gak harus dijaluki. Nek gak oleh hasilé donga aja milokno. Polane donga gak harus dijaluki, jaluk tapi gak harus dijaluki. Ya bener apa gak ngekeki bener. Ngono gak ngekeki iki lho napa. Mbok iki yo apa? Ayate jarene udhuni astajib lakum. Donga sira nggo tak kei cara gampange ngono.
Oleh gak dikai polane gak adem nang Allah. Aja nyalahno Allah, gak ngadep nang Allah. Yo ngadep ceru. Gak ngadep nyalahno Allah. Donga hale apa-apa milono Allah. Sing salah iku awake dhewe. Wong donga atine cek rusuh. Atine cek kotor. Oleh gak kotor ya apa gak ketok. Jaluk kudu ketok ya Allah. Kula nyuwun ya Allah, mugi-mugi penyakit-penyakit sampeyan tebiaken saking kula. Lho ngomong ngene ku delok Allah. Enak yang ngomong to. Makane gak dikeki ya bener. Bener Allah gak ngekeki. Polane gak ngadep. Arti lagi mana? Nomor 3 nggih, tawadhu nang Allah kudu adep-adepan ambek Allah. Waktu nopo? Ya terutama waktu sembahyang. Terus nomor 4 kuat. Ya boten awake sing kuat. Kuat iki rohanine. Ono cobaan kuat. Menghadapi sekian banyak kuat. Ono enak wis dilakoni ae. Ora enak sabar wis. Iku jenenge kuat betah. Kuat iku mboten awake yo okol iku lah. Iku kuat gak bakas okol, bakas nopo? Akal. Karena pun disi akal ambek okol. Yo apa? Akal. Ane okol kekuatannya apa? Nek akal kekuatannya rohani. Lah jasmani ambek rohani jek kuat rohani. Jasmani ku gak kuat, nek gak dikek kekuatan Allah gak iso. Berikut ngene ku sabar. Sabar apa? Sabar ku nglakoni apa-apa dengan proses. Aku ngaji dina, meneh-meneh Sabtu maneh ngaji, meneh-meneh Sabtu maneh ngaji. Pas 2 tahun sekitare boleh oleh ujian marifat utawa khataman. Hasilnya teko apa? Teko sabar. Jadi sampean nek nglakoni apa-apa kudu sabar, nek garap apa-apa kudu utun utawa proses. Sabar ae gak usah kesusu khataman. Pokok Sabtu, saben Sabtu rene ngene lho. Iku padha ambek sabar. Lah sabar dibagi 3. Ono sabar ala taat, sabar alal maksiat. Itu sabar alal musibah. Sabar ala taat wis terusno bendina sembahyang Isya jane sabar ae gak oleh ngruneng. Puasa Ramadan dilakoni kaurungane pancene jatahe setahun dalam 1 bulan. Wis dilakoni ae. Nah dilakoni mulai tanggal 1 sampai tanggal terakhir iku jenenge sabar. Lajeng-lajeng nomor terakhir nomor 6 yen niku taubat. Taubat iku kapok. Wis aku gak bakal nglakoni kaelekan maneh wis taubat aku. Taubat niku gak nglakoni elek maneh. Bab elek biyen ae. Nek sampean gelem tobat, dosane sauntuke segara, Gusti Allah tetep nyepuro. Innallaha ghafurur rahim. Sak temene Gusti Allah iku nyepuroan ambek hambae sing temen-temen taubat lan njaluk sepuro. Niki kangge kula kali jenengan tentang napa jenenge nafsu mulhimah. Balane ana 6 niku wau loman. Wong gak iso maca Quran sampean wuruhi. Wong gak karo pangeran sampean ngertekno liwat ilmu. Wong gak karo apa jenenge gak duwe penggawean sampean tuturno sampean wuruhi sampean kei. Iku padha ambek napa? Loman. Ari ono nrimo tawadhu. Tawadhu wau adep-adepan ambek Allah. Nek gak adep-adepan berarti kurang ajar. Nek sembahyang adep-adepan berarti tawadhu. Kuat, batine sing kuat dudu awake. Batine ilmune kudu pas, ilmune kudu papat, makrifat yo kudu papat. Sembahyang
ngadeg rokok sujud longgo weruh sing disembah iku jenenge kuat prosese dilakoni gak ada padha ambek sabar. Nah, berikut terakhir yaiku taubat duwe dosa akeh babak pokoke gelem taubat Allah Ta'ala bakal nyepuro. Kanggo keterangan tentang taubat selesai. Lan iki wae. Lan